Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat ditanya, sudah sembuh? Sudah. Dan mereka menjawab, syafani tobib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya, kenapa kamu sembuh? Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan kenapa mereka tidak menghukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nak obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih. Kok gak kafir? Bisa. Jika sebab kekafiran adalah mengisnatkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter, kafir. Warak bar mangan, hen gak mangan neh, gak Gus. Kenapa wis warak? Lah kok warak bar mangan, kafir. Mergo ngisnatno warak ning pakanan. Kenapa hen ngantuk? Lah wau ora turu, kafir. Nah, makanya kata saya Romdon Al-Buti, orang mukmin itu punya bahasa, semuanya itu nuruti adat. Ya semuanya itu nuruti adat. Tapi ning atine tetap yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar. Hanya Allah sing hakikate pelaku. Ya kan mesti wae kan. Misale wong tak takoki, kenapa hen ngaji ngantuk? Wau mboten tilem. Kenapa bingung gak di duwe? Lah wingi lara, nggih. Saiki wis mari pun badhe ngombe budrek. Iku pirang kafir ae mong. La tusyrik ojo syirik sira billahi ing Allah. Inna syirka sak temene syirik billahi lan Allah la zulmun yektine zalim azimun kang gedhe. Kok lah niki jelas kalau syirik disebut syirik la tusyrik billah. Jadi Quran punya tradisi kalau dosa syirik disebut nyiriki siapa? La tusyrik billah. Ora kok kabeh dianggap syirik mboten. Nak nyiriki Allah lah iku lagi kafir. Tapi nak nyiriki liyane Allah misalnya hal-hal yang tidak prinsip ya dianggap hukum adat. Ya dianggap hukum napa. Mulane kritiknya saya Romdon Al-Buti kula riyen teng sarang sing mucal Kubrul Yakiniyat. Kula riyen nate mucal Ma'hatali. Kula megang kitab Kubrul Yakiniyat karangane saya Romdon Al-Buti. Beliau itu termasuk orang yang mati syahid karena beliau mati ketika dibom teng pundi Syria pas ngajar tafsir. Beliau mengkritik Wahabi begini, mengkritik. Kalau orang tawasul Nabi jari syirik, tawasul kuburan jari syirik, padahal hanya tawasul. Memposisikan orang soleh ini sebagai pintu komunikasi dengan Allah, karena orang ini merasa nggak layak komunikasi langsung dengan Allah, sehingga bertawasul, berwasilah sama orang soleh. Paham ya? Dihukumi kafir. Kalau pelantara dianggap kafir, lalu mereka kalau berobat ditanya, sudah sembuh? Sudah. Dan mereka menjawab, syafani tobib kata, wa syafani dawa kata. Kalau ditanya, kenapa kamu sembuh? Alhamdulillah, dokter kemarin cocok terus menyembuhkan saya. Obat kemarin cocok dan kenapa mereka tidak menghukumi kafir? Angger wong soleh disebut kafir, nak obat gak kafir. Kenapa kamu sampai ke Amerika cepat? Karena pesawatnya canggih. Kok gak kafir? Bisa. Jika sebab kekafiran adalah mengisnatkan fi'lu ke selain Allah, harusnya semua kata-kata ini kafir. Diobati dokter, kafir. Warak bar mangan, hen gak mangan neh, gak Gus. Kenapa wis warak? Lah kok warak bar mangan, kafir. Mergo ngisnatno warak ning pakanan. Kenapa hen ngantuk? Lah wau ora turu, kafir. Nah, makanya kata saya Romdon Al-Buti, orang mukmin itu punya bahasa, semuanya itu nuruti adat. Ya semuanya itu nuruti adat. Tapi ning atine tetap yakin nak Allah tok sing al-fa'ilul mukhtar. Hanya Allah sing hakikate pelaku. Ya kan mesti wae kan. Misale wong tak takoki, kenapa hen ngaji ngantuk? Wau mboten tilem. Kenapa bingung gak di duwe? Lah wingi lara, nggih. Saiki wis mari pun badhe ngombe budrek. Iku pirang kafir ae mong. Mergo semuanya mengisnatkan fi'lu kepada selain Allah. Ya sesuai ngene. Kenapa? Hen wingi keriting kok saiki gundul. Lah dicukur ra gundul Gus. Kafir mergo ngisnatno fi'lu selain Allah. Lah nek kowe kepengin ahli tauhid tenan, kenapa keriting? Kersane Allah. Kenapa gundul? Kersane Allah. Kenapa ora di dhuwit? Kersane Allah. Kenapa ngising? Kos-kos terus. Sembrono. Dadi makanya ini masalah ya, mulane wong kudu ngaji. Allah itu menerima hukum adat sampai ana kata-kata al-adat muhakkamah. Adat itu boleh jadi hukum. Makanya kata kitab hikam, andaikan tidak ada hukum adat, maka orang mengatakan begini itu murtad. Sol amil tu dzalika lillah. Saya mengerjakan semua ini demi Allah. Seakan-akan Allah itu zat yang butuh
pasukan ya, butuh asupan dari Anda. Jadi butuh diwangi, butuh dibantu. Kenapa kowe ngewangi agama tenanan? Wes aku kudu ngewangi Allah tenanan. Terus berarti nak rata wangi repot ndekne. Sembrono. Ya ta. Ya wis pokoke bahasa iku saking senenge Allah istilahnya kaya nulungi Allah. Tapi ning atine wong mukmin ora kok nak Allah ora tak tulungi. Wah kerepotan. Ya ora ono ngono. Goblok ora barbar. Maksudnya ya ora usah ngono. Wis pokoke kowe seneng Allah istilahnya ya nulungi Allah. Mas Ruhin yo tahu ngomong ngono. Aku tak pikir mau Gus Bas. Sing dibutuh dipikir kowe lha apa mikir aku. Tapi bukti seneng sawangane ya mikir. Meskipun ya ora manfaati tapi kan kan yo keren sawangane murid terus mikir nasibnya apa? Guru. Kan keren apa? Mustafa yo tahu ngono mikir. Aku seneng dunya pokoke ndongakno bagus basiat sawangane kan butuh. Dal dongaku luwih mandi timbang dongane dhekne. Tapi kan go nunjukno mahabbah muni ngono apa? Muni ngono. Lah wong Islam kabeh seneng Allah. Nang istilahno ya aku nulungi agamane Allah. Tak rewangi niku demi bela Allah. Tapi ra ono ning atine nek ra tak bela Allah. Kerepotan yo ora ono ngono iku. Mergo atine mukmin. Mulane kabeh omongan iku mahmale alal mahabbah, muk saking senengi. Lha iku disebut walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Ora ono Islam takoki, kowe gak nulungi Allah. Allah ora butuh pertolongan. Kowe gak sujud. Allah ora butuh sujud Siti Jenar ngono. Bocah kok sembrono. Mulane omongan iku ya ora usah ngaji, mulane wong iku ngaji ben roh duduk perkara. Makanya kata saya teman-teman itu enggak perlu seperti itu. Ya tapi saya yakin ya Wahabi yang alim ya enggak seperti itu. Saya sering ketemu. Ya kalau ulama mereka ya damai, ya udah kecil-kecilukan biasa. Itu kan kadang muhibbinya yang salah letak. Tapi kalau ulamanya ya udah baik. Ya sama lah. Ulama kita ya semuanya baik. Tapi kena wong-wong sing salah tafsir kaya ruhin-ruhin terus dadi ilmu itu ruwet napa? Tapi apike ruwet ben go rame-rame nang donya, njen donya nggone napa? Ruwet darul bala, njen donya napa? Darul bala. Njen donya beke napa? Bala. Tapi saya pastikan iki kula warai nggih dados Allah niku mentoleransi kalimat sing digawa adat. Kula balen Allah mentoleransi kalimat sing dibetono apa? Adat. Mana disebut ulama mulai riyen dawuh al adab muhakama. Angger adat iki wis dadi hukum lah. Adate wong mukmin iku wis yakin kabeh kersane Allah. Tapi nek ning kalimat do longgar, misale bar kena apa wareg ya muni bar mangan. Kena apa kok seger ya bar ngombe. Berarti ki ngestatno wareg ning pakanan. Berarti nganggep pakanan iku serius. Berarti pengganti Allah ya ora ana perasaan ngono iku ya ora ana. Ya omong ae napa? Omong wae. Lah nek mbok mafhum mak rusak. Misale ke ketemu Nabi, "Assalamualaikum ya Rasul," tak dongakno selamat. Nek ora, oh lara. Terus mbok mafhum cara intelektual ilmu mantek, saya doakan selamat. Kalau ndak dia dalam bahaya ya kafir kowe. Kowe muni assalamualaikum ya Nabi ya saking senengem terus uluk salam. Tapi ora ono ning pikiran tak doakan selamat. Kalau ndak Anda dalam bahaya ya ora ono goblok kok nganti ngono. Pokoke bukti seneng muni Assalamualaikum ya Nabi. Ya padha kowe seneng pacaran terus kowe muni Dek kowe ku ayu. Asline ra mbok arani ayu ya wis ayu. Mulan bener pacaran wis roh. Dadi wong omong iku mbok bukti mahabbah nek omong wis ora ana gunane. Omong ku asline kan wis ora ana gunane wong wis ya mesti gimana gunane wong nggo waduk mening jeding rugen tak takoki mening digen badhe adus ngono. Karuan maro jeding ya sampeyan pepe adus. Ya sing cuma patese ditakoki yo. Jawab. Mosok maro jeding ape ngobong jedingan yo lucu. Mosok jeding ape di ngobong. Kan yo ora lucu. Ya biasa wae obong wis ngono iku. Mulane innamal kalamu la fil fuadi wa innama ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Mulane cara ahli mantek kan kalammu ora ana gunane, mau nunjukno apa yang di hati. Sebenarnya kalamku wis ora ana gunane. Ya mau kowe misale seneng pacaran terus muni dik kowe ku ayu. Maknane iku kowe seneng. Mergo ana wong ayu liya sing ra seneng kowe kan ya moh omong ngono. Kok kurang penggawean. Padahal wong liya luwih ayu. Lha ngene kok ora ero apa? Ya misale meniti ben pengising. Masuk wong liya sing ngising ya akeh. Maksudnya aku takok iku bukti seneng, mulane tak perhatekno. Sing ape ngising ya ora rugen to. Gale kowe muni pacar ayu sing ayu ya ora
pacarmu. Sing ngomong ayu wis pirang-pirang, kowe iku mau melok-melok wae. Jadi ku mulane cara ilmu mantek ya, boleh balen ya. Innamal kalamu la fil fuadi. Sebetulnya yang benar-benar kalam itu apa yang ada di hati. Cuma ju'ilal lisanu alal fuadi dalila. Lisan itu hanya menerjemahkan apa yang ada di hati. Mulane berhubung kene seneng Allah terus seakan-akan heroik muni bela Allah. Wis ngono tok ora kok nak tak bela Allah. Wah, yo kafir kowe darane. Yes pokoknya anggar seneng mesti ana ekspresi. Ya ngono tok, ora kok diterus-terus to, paham. Mulane kita sujud. Sujud mbek pangeran. Apa pangeran ning isor nganti mbok sujud? Ya ora ana. Bukti kita tunduk mbek Allah diekspresikan lewat sujud. Lah kowe bukti hormat mbek Allah nak donga iku tangane mengeneng adah. Nggo mbuktekno nak Allah iku di tempat yang luhur. Ora kok terus lah Allah ning dhuwur mulane nak donga. Ya nak contone donga lah nak sujud. Terus kemene Allah ning isor. Ya ora ana ngono-ngononan. Pokoke kita tunduk be Allah diekspresikan lewat sujud. Kita yakin nek Allah fi makanin auluwiyin di tempat yang terhormat, kita ndonga mengadahkan tangan kelah. Ya wis ngono tok. Wis di luar iku wis ra ono. Wong wis entek ilmune tok kono. Ilahuna intahal kalam. Wis sudah intahal kalam. Disebut wa anna ila rabbikal muntaha. Wis kabeh ku klimake ning Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma kene iku duwe hukum adat. Hukum adat itu ya mau pantese wong ya ana sing diomongno. Ya pantese wong ana sing diomongno. Misale kayak madhep ngulon salat disebut mustaqbilal kiblat. Lah saiki berarti ke sujud ning Ka'bah kafir kowe. Kenapa madhep kiblat? Mergo Allah ngutus kita nak salat madhep kiblat. Lah nak hakikate kita ya inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardo. Kita madhep ya madhep ning Allah. Cuma pantas-pantese ngulon disebut mustaqbilal kiblat. Tapi kira tunduk mek kiblat, tunduk mbek Allah mergo sing ngutus iku Allah. Ngono kok ora ero. Kabeh anggere salah omong dianggap kafir. Omongan iku ora penting. Omongan iku kan wong ya wong bingung kan. Wis ngerti nak kancane ngulon takut apa ning ndi. Ya mergo pantese ketemu kancaku takok, ya ora ono maksude. Lah sing takoki mangkel mengarep. Karwan bedino ketemu amen takoki apa ning ndi sing takoki mangkel tapi ya. Mengharap. Lah kok di kok guri. Itu bukti, itu kan omongan bener. Tapi kowe dijawab ngono mangkel ta ora jawab? Mangkel karena omongan itu sih ditompo kuping sing nunjukno mahabbah. Misale kowe takok ya pening ndi iki lho ape golek sate klathak. Bar kon di bar nyate. Iku sing takok seneng. Senajan ana jawaban sing mesti luwih bener. Pening ndi mengharap. Kon di kok guri. Tapi omongan iku kan ekspresi mangkel, mulane ora ditompo. Senajan to bener banget berarti mau bener. Nah, mulane wong kon wiridan sesuai kadar mahabbah. Mulane Rabi'ah Adawiyah itu masyhur itu. Ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Saya ini hanya bermalam ingin dengan engkau, mendekap engkau. Mergo dekne saking senenge pangeran kecewa. Jenengan tak senengi tapi sayang kok pangerane wong akeh. Sajane pangeranku tok. Saking senenge itu, kenapa engkau Tuhannya orang? Saking senengnya. Jadi kalau orang seneng kan ingin taksis, ingin khusus menguasai miliknya sendiri. Nah tuh ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang? Nah apa turu itu gak iso turu gak wani. Ya Allah, saya tidak berani tidur. Nanti ada waktu yang saya tidak bersama engkau. Kowe tuh ngono pengiran ora percaya. Ngomong aja utang make. Tapi nak Rabi'ah Adawiyah swanger tenan nak dulu. Wali tenan. Masyhur dene angger dalu mlaku-mlaku. Kan dene sak era Hasan Basri. Hasan Basri salim alim tabiin. Entek ilmune dene. Ambek sinten? Rabi'ah Adawiyah. Mulane jare Fathul Mu'in niku Rabi'ah Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Sing sitok alim fikih, alim-alime tabiin, sing sitok wong wedok alim-alime wong tabiin, wong tabiat lah. Jare Mu'in. Kowe nak ndarani ketemu wong lanang wedok sing gak mahram haram senajan to padha tuane. Kowe ora iso gawe dalil nek Rabi'ah Adawiyah sering jagongan mbek Hasan Basri. Nak kowe wis kaya Hasan Basri. Sing wedok kaya Rabi'ah Adawiyah wis tak halalno jagongan. Jare Fathul Mu'in saking mangkele kuwatir prilakune wong sufi ditiru.
Kan masyhur debatnya Hasan Basri mbek Rabi'ah. Rabi'ah Adawiyah iku nate beto segelas air dan sak obor. Mbek uplek obor kan takoki. Kamu mau kemana? Akan kubakar surga, padamkan apa? Neraka. Nak ndonga ngene, ya Allah, jika saya menyembah Engkau karena takut neraka, neraka saya isi saya sendiri dan semua orang masukkan surga. Dan jika saya menyembah Engkau karena ingin masuk surga, bakarlah surga sehingga saya selamanya tidak akan masuk surga. Karena dia merasa malu, piye-piye swarga iku makhluk, jenengan iku khalik kok tak trimo tak padakno makhluk kan isin. Lha kula nyembah jenengan itu kan harusnya maksud, kula baleni malih. Harusnya kita menyembah Allah itu kan wis kecekel maksud kita karena Allah itu al-maksud. Ridho kamatlubi. Ketika Allah itu wis maksud sebagai zat pencipta, kowe dadekno Allah ini pelantara. Gusti jenengan tak sembah. Niku mau nggo uang muka, nggo DP ben kula saged mlebu swarga. Berarti Allah sing mestine maksud mbok dadekno trimo pelantara. Iku sembrono ta ora utek elek ini. Kowe nyembah Allah demi swarga artine ngene, Gusti kowe tak sembah, jenengan tak sembah. Tapi ini niku antara mawon. Pokoke mlebu sembrono kok. Wah, ratri mau sembrono. Jika mental saya gitu ya Allah, swarga ini jatah kula obong. Kula ora swarga, swarga. Ya omongan niku bukti mahabbah. Lah tapi kowe ngomong Gusti kula nyembah jenengan belum swarga iku ya bukti mahabbah. Kowe kan iman dikandani kiaimu nak nyembah pangeran mlebu swarga terus gak paham wis melok muni ngono. Ya oleh wae wong pancen ra paham. Paham sing penting omongan bukti mahabbah, gak penting omongan bener ta salah, sing penting mergo nak omongan iku bener ya koyo mau kita takoki wong kok nguri bener ta salah? Bener ta salah? Bener. Morodi mengarep bener ta salah? Bener. Tapi mangkel lo. Ngono iku mangkel lo. Mulane nek seneng bojomu kan jare ayu. Tapi bareng gedeng bocah WC ngalor ngidul. Ya jeneng wong ya go tai ngalor ngidul. Nah, mulane nak seneng jare koyo permaisuri, tapi nak lagi gedeng wis upilen nggawa wis ngalor. Iku omongan bener, tapi mangkel to ora? Gak omongan iku bener ta salah? Mangkelno to ora? Kok diarani kritik tapi gak mangkel nak rugen wis keseringan apa ngene. Tapi kan omongan bener. Nah, mulane wonten makalah-makalah sing disebut teng kene kitab tata sawuh satu hatus sufia, satu hati itu mbok omongan bener ta ora tapi bukti mahabbah. Napa bukti? Itu masyhur teng kitab-kitab. Kan wonten niku masyhur. Niku barah niku kula sering cerita teng mriki. Ada kekeringan panjang terus Nabi Musa istisqa. Bareng Nabi Musa istisqa tetep ra mandi. Padahal Nabi Musa kekasih pangeran. Takok, "Ya Allah, kenapa istisqa saya tidak mandi?" Karena di antara kalian ada sing namam tukang adu-adu. Nabi Musa ya usul, gampang toh Gusti, tunjukkan itu siapa nanti saya usir. Jare pangeran, aku ngaramno adu-adu. Nek aku ngomong sing iku sapa aku adu-adu. Pangeran iki lucu. Aku iku ngaramno adu-adu. Nek nyebut wong iku sapa berarti aku adu-adu. Ora tak dudono ke. Ora berarti gak mandi terus, ya ora mandi wong tetep ana sing. Nah, tapi solusine ngene wae. Kowe metuki kawulaku jenenge barah. Petuki iku kekasihku. Innahu adhakani al-yauma salasa marra. Dekne iku guyokno aku sedina minimal ping 3. Dadi bareh iku wong sing iso guyokno pangeran. Redaksine pancen innahu adhakani. Bareng Nabi Musa goleki ketemu ana cah ireng elek. Ireng jenenge bareh. Nabi Musa binurin nubuwah tahu. Anta bareh. Bareh binuril wilayah ya tahu anta Musa. Nah, padahal ora tau kenalan, kan ora tau SMS-an, ora tau kenalan, tapi ini binurin nubuwah, yang satu binuril wilayah. Terus jare Nabi Musa, aku dikongkon pangeran, kowe kon njaluk udan. Jare pangeran nek ora kowe ra mandi. Dungane iki elek, welek tenan cara syariat. Ya Allah, kasih saja hujan. Apa angin udan wis ra nurut jenengan nganti ra ono udan? Apa stok udane jenengan rahmate pun tek nganti ngirit ra ono udan. Itu welek banget. Kuwi aku apal pokoke maknane ngono. Napa stok rahmat udane jenengan tek nganti jenengan irit ra ono udan. Dadi jenengan saiki mulai kentekan, mulai tungane welek banget. Ambek Nabi Musa ape napa? Dijotos. Perkarane iku melanggar fikih cara napa. Melanggar fatwa MUI lah cara napa. Seketika itu udan.
Terus ketika Nabi Musa pe jotos Allah jawab ngoten. Aja sa, idekne guyokno aku sedina iku salah sanapa mar. Dadi dekne nak ngumpat iku lah soal mereka maksiatnya mereka itu tidak madoroti jenengan. Mereka maksiat semua ora ada akibat ning jenengan. Ora ada akibat kok jenengan pikir. Ben wis wong maksiate ora madoroti jenengan. Wong karo dene jenengan sugih udan ra bakal entekno, udan langsung. Iku ning riwayat ora ana mukadimah, ora ana istighosan sik ora ana kabeh. Wong kekasih pangeran menangan kowe istighosan sik ora mesti mandi. Nah tapi yang seperti ini itu ora kena mbok tiru. Ini jenis satohatus sufiyah, yaitu kayak Robi Adawiyah itu namanya satohat. Wong sufi sing wis usul ning Allah, terus dia ngomong enggak sadar, tapi semuanya itu ekspresi mahabbah. Semuanya itu ekspresi apa? Mahabbah. Ya aku mau kayak Robi Adawiyah, ya Allah, kenapa engkau Tuhannya orang banyak? Dia kecewa karena dia mencintai Tuhan wal mahabbah atas balu syirkah, karena cinta itu enggak nerima dibagi. Waduh, tak senengi ngono kok jebule wae wong. Akhir pengiran wong akeh jek ora oleh sembrono. Wah, tapi dekne gak kepengin cintane badak Allah direbut wong. Dadi cara Robi Adawe kok jek urip menangi ana wong sing seneng apa kaya dekne ora trimo. Ojo, iki wek kuthok. Nah, kowe tenang ae pengiran senenge wong akeh tenang ae. Dasar rapati sen. Ora pengiran dipek wong wis tenang. Mestinya ana wong istighosahin, kowe terus nangis. Itu milik saya, kenapa mereka minta? Terus mbok saingi istighosah yang di atas mereka. Malah ora pek-pekan lho, sembrono. Mulane kula suwun nggih ampun gampang ngafir-ngafiroti yang pun panjenengan andel kula nggih. Ndak semua istilah kafir yang ada di Quran dan hadis itu maknane ngafiri iman, tapi ngafiri napa? Nikmat. Gini ki ayate wa mayyaskur fa innama yaskuru napa li nafsi wa man kafara. Nah, kalau tentang salah yang hubungannya Allah niku Allah ngendikane nggih jelas, misalnya teng mriki wa idz qala luqmanu sak teruse la tusyrik billah. Jadi disebut konteks syiriknya kepada siapa? Kepada Allah. Paham ya? Kalau itu betul innasyirka la zulmun azim.